dibanwake Senopati Sasrayuda. Sasrayuda. Wong saka Kapangeran. Njur apa karepmu nganti kowe ngirit prajurit tumeka ana ing tepis wilinge negara ing Tulungagung. Nganti aku tumeka ana ing Tulungagung. Mergo aku ora nrimake Pangeran Bayu Anggur cabarke dadra. Dadi yen ngono kowe iki wong-wong Pangeran Bayu Anggur. Bener. Subjamu bakal gawe kisruh gegeran ing Tulungagung. Sediaku kepengin gawe geger ana ing Tulungagung. Sasrayuda. Apa? Aja ngimpi dono yen kowe bakal gendro lamun isih ana Wirapati tumenggung ana ing Tulungagung. Kendel gondowani yen ngono kowe dadi kepalan.
tau Merem kowe. merem lah kowe. Karipan yo karipan aja merem. Piye kapan jatuh niki? Perjuna tau ngantuk. Di sini wong. Umume Mas, ketoprak tau prei. Terus aku ini sekolah yo tak rewek turu. Kowe bencenan ayo. Sekolah ayo. Apa? Apa? Loh, Lu cacile wali negara. Kak. Nama penunjuk ya. Werawan. Kak. ayo. Gir. Ini. Halo. Gir. Lagi gue. Semangat kalah. Nah, cat. Jos. Sing tak boleh ngono. Nah, hormatin keplak. Wah, berarti orang ngejak ape? Sampai Piye carane? Bukai. Satu, satu. Kolak. Ayo. Ayo. Oh. Oh. Jotos kena, nyatu kena. Mesti umpluk. Ora tau umpluk. Wis ora nang. Apa smackdown mari. Smackdown. Apa John? Pintu. Emang piye? Smackdown. Jelas piye? Set. Yo kok tangan telu maju kabeh. Wis siji di. Ngene. Ngawur. Ngawur. Talek aja. Perahu lah kunungan. Wes sapa? Sing siji gak mangan. Presisi. Sing siji lagi gak sehat. Cuti. Sontek kabeh. Oh, metang kowe. Metang.
prajurit. Iya ora. Pangarjana yen gelem taemang seminggu saka wawan kene. Ora sah dadi watu sesambunganku. Yen aku dadi watu sandungan. Apa piye? Yen kowe dadi watu sesambunganku, bakal tak tumpes tapes tanpa. Matimu tutur bawan kene. Sing berjaluk kucing kowe. Aku mlayu. Anggonmu gak cedera, gak rusak. Orang tulung aku, Kepenak tempomu loron. Aku nyabarke. Nangan kapeno pituane. Apa pitungane? Entah apa cepat cepat nama. Seno cepat pantolo. Aku sing bet lagi tulung aku. Kitlang ana wedhus limane. Lilipah orang kuwi bapak.
Liliyu kelaran ku nonton segayuwa. Ora no sengayu. Babe. Yen ora sengayu ning pangarepan ku wong webal tak mati ning aku. Ayan piso. Ende lo piso. Apa casi na. Ela tolong mati. Kuya, ano po? Ano kewan? Ugh.